Bismillahirrahmanirrahim. As-salatu utawi iki iku nerangake salat. Qala ta'ala mustawa sapa Allah ta'ala inna salata satuna salat kanat iku ono salat alal mu'minina ing atase wong-wong mukmin kitaban iku ten fardhuake mauqutan tur den temtokake waktune. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, di sini bahasan kita adalah mengenai sholat. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, sesungguhnya sholat adalah kewajiban yang terjadwal bagi orang-orang mukmin. Wa qala ta'ala lan tawsaf Allah ta'ala hafidhu ngrekso sira kabeh ala sholawati ing atase pira-pira salat was salatil wusta lan salat kang tengah-tengah tegese salat asar aqumu lan ngateka salat sira kabeh lillahi krana Allah qanitin hali tunduk kabeh. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, jagalah sholat-sholat dan sholat wusta. Sholat wusta itu sholat asar. Dan berdirilah kepada Allah dengan patuh. Wa qala sallallahu alaihi wasallam lan tawsapa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam khamsu utawi lima shalawatin pira-pira salat katabahunna iku mardoake ing lima sapa Allah alal ibadi ing atase para kawula. Man utawi sapane wong ata iku negani ya man dihina kelawan limo lam yudayyi hali ora niyaake ya man minhunna kelawan limo syai'an ing suwiji-wiji istighfafan krana ngentengake bihaqina kelawan hakke salat limo. Kana mongko ono lahu iku ketuwe man indallahi ing dalem ngersane Allah ahdun apa janji ayyudkhilahu kelawan nyetok nglebokake ya Allah ing man al jannata ing dalem swarga wa man lan utawi sapane wong lam yati iku ora nekani ya man bihina kelawan salat lima falaisa mongko ora ono lahu iku ketuwe man indallahi ing dalem ngersane Allah ahdun apa janji insya'a lamun ngersake ya Allah azabahu mongko nyiksa ya Allah ing man wa insya'a lan lamun ngersake ya Allah ghafara lahu mongko ngapura ya Allah lahu marang man. Begitu juga para pemirsa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, 5 salat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala wajibkan kepada hamba, barang siapa yang melakukannya dan tidak menyia-nyikannya karena meremehkan atau hak-haknya, maka ia memiliki janji di sisi Allah. Ia masukkan janji sini Allah untuk ia memasukkan ke surga, dan barang siapa yang tidak mendatanginya maka ia tidak memiliki janji di sisi Allah. Jika Allah menghendaki, Allah akan menyiksanya, dan jika Allah menghendaki, Allah akan mengampuninya. Syurutu wujubis salati utawi pira-pira syarat wajib salat al-islamu iku suci Islam. Nomor loro wal aqlu duweni akal. Nomor telu wa tamyizu lan tamyiz liqaulihi sallallahu alaihi wasallam karena tawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rufi al qalamu den angkat apa qalam an salasatin saking wong telu anin naimi siji saking wong turu hatta yastaiqidha hingga
ngelilir yo wong turu wa anis sabiyi lan saking bocah cilik hatta yahtalima hingga metu maneh iyo anak wa anil majnuni lan saking wong edan hatta yaqila hingga iku waras akali wanako ulan suci minal haidi saking haid. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, adapun syarat-syarat wajib sholat yaitu yang pertama Islam, yang kedua berakal, yang ketiga tamyiz artinya pintar, sudah paham ini benar ini salah, karena sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah diangkat dari 3 orang, artinya tidak dijatuhkan menyiksa ataupun menghukumi salah. Siapa saja yang tidak dihukumi salah, dari orang yang tidur, tertidur sampai bangun, dan dari anak kecil sampai balik, dan dari orang gila sampai berakal, artinya sampai dia sempurna akalnya, suci dari haid dan nifas. Lan nifas salatu sabi utawi iki ku salate bocah cilik yuk maru den perintah sapa sabiyu bocah cilik bisalati kelawan salat li sab'in sausi umur 7 tahun wa yudrabu lan den pukul iyo arek cilik ala tarkiha krana tinggal salat li asri sausi umur 10 tahun dikaulihi sallallahu alaihi wasallam krana dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muru perintah sira kabeh auladakum ing anak-anak ira kabeh bisolati kelawan salat wa hum hali utawi aulad abnaun iku pira-pira anak sab'i sinina umur 7 tahun wadribuhum lan mukula sira kabeh ing pira-pira anak alaiha krana ninggal salat wa hum hali utawi anak-anak abnaun niku pira-pira anak asyirin umur 10 tahun. Al hadis ing nekake sira ing hadis. Para jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah, sholatnya anak kecil diperintahkan sholat saat umur 7 tahun dan dipukul karena meninggalkan sholat pada saat usia berapa? Usia 10 tahun. Karena sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, perintahkanlah anak-anak kalian sholat ketika umur 7 tahun dan pukullah mereka ketika membangkang nggak mau sholat. Usia berapa? Usia 10 tahun. Syurutu sihhati sholati utawi pira-pira syarat sahih sholat. Taharatul badani iku suci badane minal hadasaini saking hadas loro wa taharatul badani lan suci ne badan wasaubi lan pakaian wal makani lan panggonan minal khabasi saking kotoran. Qaulihi sallallahu alaihi wasallam karena dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yaqbalullahu orang rimo sapa Allah salatan ing salat bi ghairi tahurin lawan tanpa sesuci. Satrul aurati kaping pindho satrul aurati nutupi aurat liqauli sallallahu alaihi wasallam karena dawuh jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam idza sallaita tattakalana salat sirah fi thawbin ing dalam pakaian wahidin kang siji fa in kana maqalamun ono ya pakaian wasian iku jembar faltahif moko gawe ya kemul sirah bihi kelawan pakaian wa in kana lan lamun ono apa pakaian doyekon iku rupa fatazir bihi moko gawe
gawe tampeh sira kelawan saub wa qaulihi lan dawuh yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaqbalullahu ora kersa nrimo sapa Allah salata ing salate haidin wa kang haid illa bi khimarin kejaba kelawan mukena. Nomor 3 ma'rifatu dukhulil waqti ngawruhi manjinge waktu fa in jahila moko lamun bodho ya wong ing mlebune waktu wajabi moko wajib al istihadu apa ijtihad wa tahari lan niti-niti liqaulihi sallallahu alaihi wasallam karena dawe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sunnu salatan sira kabeh as-salata ing salat li waqtiha ing dalam waktune salat. Nomor 4 istiqbalul qiblati madhab kiblat liqaulihi ta'ala karena dawe Allah ta'ala fawalli moko madhepake sira wajhaka ing rai ira syatrul masjidil haram ing dalem arai masjidil haram wa haitsu malan ing dalem dindinggon kuntum ana sira kabeh fawallu moko madhepake sira kabeh wujuhakum ing rai ira kabeh syatrahu ing dalem ancer-ancere masjidil haram. Wa qawlihi lan dawuhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam fa idza qumta maka tatakalani jumeneng sira ila sholati marang salat fa asbihil wudu'a maka nyempurnake sira ing wudu sumastaqbil nuli madhep sira al qiblata ing kiblat fakabbir maka takbir sira. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, syarat-syarat sahnya sholat yang pertama adalah sucinya sucinya badan dari 2 hadas kecil dan hadas besar, termasuk juga suci badannya dan bajunya, tempat ibadahnya suci dari najis, karena sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah tidak menerima salat yang tanpa bersuci. Yang kedua menutupi aurat, karena sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jika kamu salat dengan kerudung maksudnya menutupi aurat. Yang ketiga mengetahui masuknya waktu salat. Untuk selanjutnya yang keempat menghadap kiblat. Kalau sholat tidak menghadap kiblat ya enggak sah. Karena apa? Karena firman Allah Subhanahu wa taala, maka hadapkanlah wajah kalian ke arah Masjidil Haram ketika melaksanakan sholat, dan dimanapun kamu berada maka arahkan wajahmu ke arah Masjidil Haram. Dan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jika kalian sholat maka sempurnakanlah wudu, lalu menghadaplah kiblat, dan lalu bertakbirlah. Arkanus salati utawi pira-pira rukune salat setunggal an-niyatu iku niat liqauli sallallahu alaihi wasallam krana dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat mestine utawi pira amal binniyati iku kelawan pira-pira niat wa yustaratu lan den syaratake muqaranatuha apa barengake niat li ayyi juz'in marang endi bagian-bagian min ajzain saking pira-pira bagian takbiratul ihram
Nomor loro al-qiyamu ngadeg fil faraidhi ing dalam pira-pira salat fardu lil qadiri ketuwe wong kang kuwasa alaihi ing atase ngadeg liqaulihi ta'ala krana dawuh Allah ta'ala wa qumu lan ngadeg salat sira kabeh lillahi krana Allah qanitina hali tunduk kabeh wa qaulihi lan dawuh jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam salli salat sira qaiman hali ngadeg fa illam tastati maka lamun ora kuwasa sira fa qaidan maka hali lungguh fa illam tastati maka lamun ora kuwasa sira fa ala maka ing atase fa ala janbin maka ing atase lambung fa illam tastati fa'ala janbin maka ing atase lambung turu miring fa illam tastati maka lamun ora kuwasa sira fa mustalqiyan maka hali turu melumah la yukallifullahu ora merti sapa Allah nafsan ing awa-awaan illa wus'aha kejaba ing kekuatane nafsan awa-awaan tegese. Para jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah, rukun-rukun sholat. Rukun sholat diantaranya pertama niat untuk melaksanakan sholat berdasarkan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya amal itu tergantung pada niatnya dan disyaratkan bersama niat dengan takbiratul ihram. Yang kedua, berdiri. Nah, ini rukun-rukun sholat. Berdiri di sholat fardu bagi yang mampu. Karena firman Allah dalam Al-Quran, berdirilah karena Allah dengan khusyuk. Dan karena begitu juga sabda Nabi Muhammad SAW, sholatlah dengan berdiri. Jika kamu tidak mampu, maka dengan duduk. Jika kamu tidak mampu duduk, maka dengan berbaring. Jika kamu berbaring tidak mampu, maka dengan terlentang. Allah tidak menyuruh seseorang kecuali semampunya. Takbiratul ihrami nomor 3 takbiratul ihram bisautin kelawan swara yasma'uhu kang ngrungu ya wong ing swara dikauli ta'ala krana tawuhi Allah ta'ala wa rabbaka fakabbir wa rabbaka lan paring pangeran ira fakabbir moga takbira sira wa qawlihi lan dawuh jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam miftahus salati utawi kuncine salat at-tahuru iku sesuci wa tahrimuha utawi haram salat at-takbiru iku takbir wa tahliluha utawi halal salat at-taslimu iku salam. Takbiratul ihram dengan suara yang ia dengarkan karena firman Allah Subhanahu wa taala, dan besarkanlah Tuhanmu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kunci salat adalah bersuci dan permulaannya adalah takbir dan akhirnya adalah salam. Nomor 4 qiraatul Fatihati ya maca Fatihah wal basmalatun utawi basmalah ayatun iku siji ayat minha saking Fatihah liqaulihi krana dawuh jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam la salata ora ana salat iku sah liman ketuwe wong lam yaqra bi Fatihatil kitabi kang ora maca ya man ing Fatihah kitab Al-Qur'an taksih wa qawlihi lan dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qara'tumu tatakala maca sira kabeh alhamdu ing surat alhamdu faqra'u maka maca sira kabeh bismillahirrahmanirrahim ing bacaan bismillahirrahmanirrahim innaha setuhune Fatihah ummul Qur'ani iku ibune Qur'an
wa ummul kitabi lan ummul kitab ibune kitab wasab'ul masani lan sab'ul masani pitung ayat kang den bolan baleni wa bismillahirrahmanirrahim lan utawi lafaz bismillahirrahmanirrahim ihda iku salah sijine ayatiha ayat-ayat Fatihah. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, membaca Fatihah dan Bismillah adalah termasuk ayat Fatihah. Dan karena sabda Nabi Muhammad SAW, tiada sholat bagi seseorang yang tidak baca Fatihah. Dan sabda Nabi Muhammad, jika kalian baca Alhamdulillah, maka bacalah Bismillahirrahmanirrahim. Sesungguhnya Bismillah itu ibu Al-Quran dan ibu kitab, juga disebut ibu kitab, dan tujuh ayat yang diulang-ulang. Dan Bismillah itu adalah salah satu ayatnya. Ruku kaping 5 suwiji ruku wa tumakninatu lan tumakninah fihi ing dalem ruku liqaulihi krana dawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam irka ruku sira hatta tatma'inna hingga antang sira rakian hali ruku. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, ruku dan tenang, tumaknina di ruku, karena sabda Nabi Muhammad SAW, rukuklah sampai kamu tenang dalam keadaan ruku. Nomor 6 al-i'tidalu suwijiku i'tidal wa tumaninatu lan tumaninah antang fihi indalam i'tidal liqaunihi krana dawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam irfa' tangiyo siro hatta ta'tadilah hingga i'tidal siro ko iman halingatek. I'tidal itu di dalam i'tidal harus tenang di dalam i'tidal, karena sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angkatlah sampai kamu i'tidal dalam keadaan berdiri sempurna. Nomor 7 as-sujudu iya sujud marrataini kelawan rong ambalan fi kulli rakaatin ing dalam saben-saben rakaat ma'at tumakninati sertane tumakninah liqaulihi krana dawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam usjud sujud sira hatta tatma'inna hingga antang sira sajidan hali sujud. Termasuk juga sujud 2 kali di setiap rakaat serta tenang atau tumakninah, karena sabda Nabi Muhammad SAW, sujudlah sampai kamu tenang dalam keadaan sujud yang sempurna. Nomor 8 al-julusu iya lungguh bainas sajdataini ing dalam antarane sujud loro liqaulihi krana dawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam irfa' tangiya sira hatta tatma'inna hingga tumaknina sira jalisan halilunggu. Duduk di antara 2 sujud, karena sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bangunlah sampai kamu tenang dalam keadaan duduk. Nah, ini semuanya gerakan-gerakan harus disertai tumaknina.
Nomor songo al-julusu ya lungguh litasyahudi krono tasyahud litasyahudil akhiri krono tasyahud kang akhir wat tasyahudu lan moco tasyahud fihi ing dalem lungguh wassalatu lan moco salawat ala nabiyyi ing atase Nabi Muhammad fit tasyahudi ing dalam tasyahud fit tasyahudil akhir ing dalam tasyahud kang akhir. Di antaranya duduk untuk tasyahud akhir dan tasyahud dalam tasyahud akhir dan kemudian membaca salawat kepada Nabi Muhammad SAW di tasyahud akhir. Nomor 10 at-taslimatul ula iya ulu salam kang kawitan. Dan yang ke-10 salam pertama. Al-adanu utawi adhan wal iqamatu lan iqamat iku sunnatun sunnat fis safari ing dalem lelungan wal hadari lan ing dalem omah lis shalawati ketuwe pira-pira salat al maktubati kang den fardhoake liqaulihi krana dawe Allah taala maha luhur Allah idza nudiya takalane dan undangake lis salati apa salat wa qaulihi lan tawenjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam idza hadratis salatu takalane wastaqqa apa salat fal yu'adzin maka baca azan lakum krono sira kabeh Sobu ahadukum salah siji ira kabeh wala yasihu lan ora sah apa adzan illa ba'da dukhulil waqti kejaba sakwise manjingi waqtu illa kejaba fis subhi ing dalem waktu subuh fa inna lahu krana setuhune iku kedue salat subuh adzanaini opo adzan loro ahaduhuma utawi salah sijine adzan loro min nisfil laili iku saking separone wengi wasanihima utawi kaping pindune adzan loro ba'da tulu'il fajri iku sawuse metune fajar shadiq. Dan tidaklah sah bila seseorang adzan sebelum waktu sholat kecuali subuh, karena subuh itu ada dua adzan. Yang pertama pada pertengahan malam itu tarkhim biasanya ya, dan yang kedua adalah adzan waktu demikianlah pemirsa fajar, ya. Uraian dari kitab Mabadiul Fiqh. Mudah-mudahan apa yang telah saya sampaikan tadi bermanfaat, berguna bagi kita semuanya. Ada kurang lebihnya mohon maaf. Mungkin bisa komentar di bawah kolom. Dan kami harap dukungan para pemirsa untuk channel kami. Tentunya untuk kemajuan channel kami. Atas dukungannya kami mengucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.